Inggih menika sambutan saking Sahibul Bait ingkang wonten wekdal dalu punika badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Parnoto. Katur panjenenganipun sasana ugi swasana kamaturaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah wa nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Hadaratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh, bini sepuh yang tansah kita muliakan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Grisdaya perangkatipun ingkang tansah kita muliakan. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Yai sinten niki Pak Ahmad Sodik ingkang tansah kita takdimaken. Lan dumateng grup Rebana utawi Pesona Nusantara sedaya kemawon ingkang boten saged kula sebat setunggal demi setunggal ingkang tansah kita mulyakaken. Lan dumateng sedaya para bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya adik-adik ingkang rawuh wonten dalu menika ingkang tansah kita mulyakaken ugi tansah dipun mulyakaken dening Allah. Saderengipun kawula ing mriki minangkani wakil saking Bapak Ainul Yakin sak keluarga langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng kita dherekaken manjataken raos syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa Allah taala ing wekdal dalu menika tansah maringi pinten-pinten rahmat saha taufikipun dhateng kula dalah panjenengan sedaya, sehingga kula dalah panjenengan sedaya saged derek-derek nyukani doa restu atas kajatipun Bapak Ainul Yakin nggih menika tasakuran utawi khatmul Quran binadhar kanthi keadaan sehat walafiat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ingkang kalihipun doa sholawat salam bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kanthi sholawat ingkang singkat kala wau. Mugi-mugi kita sedaya wonten yaumil qiyamah angsal syafaatipun lan dipun angkeni dados umatipun umat ingkang sak sae-saenipun umat. Amin amin ya rabbal alamin. Ing amenipun kawula ing mriki minangkani pamundhut saking Bapak Ainul Yakin sak keluarga sepindah ngucapaken matur nuwun ingkang tanpa upami atas rawuhipun panjenengan sedaya karaya-raya saking griya kapurih nyukani doa restu kajatipun Bapak Ainul Yakin dalah keluarga. Mugi-mugi kemawon putranipun Bapak Ainul Yakin nggih menika dipun takdir dening Allah dados putra ingkang soleh migunani tumrap nusa bangsa tuwin agama, bekti dhateng pangeranipun, bekti dhateng nabinipun, ugi bekti dhateng tiyang sepah kalihipun. Salajengipun atas nami Bapak Ainul Yakin sak keluarga boten saged bales punapa-punapa atas doa restuipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi kemawon amalipun panjenengan sedaya dipun bales dening Allah kalian balesan ingkang langkung sae ingkang langkung kathah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun atas nami Bapak Ainul Yakin sak keluarga nyuwun ngapunten ingkang kathah sejatosipun Bapak Ainul Yakin dalah keluarga sampun nyiapaken sak padya nggih menika intinipun menika nyiapaken nggih sak sae-saenipun tapi nggih keranten tiyang menika terbatas nggih namung mekaten mbok bilih Bapak Ainul Yakin dalah keluarga kirang meranani dhateng penggalihipun panjenengan sedaya asalipun ingkang pakurmatan. Kula dados wakilipun nyuwunaken ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun atas nami Bapak Ainul Yakin
Nyuwun ngapunten ingkang kathah, mbok bilih mboten saged manggi panjenengan setunggal bapa setunggal amargi saking katahe nek lare alit-alit bingung. Ngingeti niku pun komet niki Bapak Anul Yakin wakil dhateng kula, mugi-mugi kemawon nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu mbok bilih mboten saged manggi setunggal bapa setunggal keluarga menika dipun undang keng griya dugi ngriki mboten dipanggi nggih ngapunten ingkang kathah amargi saking lare kathah nggih bingung niki nggih nyuwun ngapunten mawon. Ingkang terakhir Bapak Anul Yakin matur nuwun malih atas doa restu panjenengan sedaya, mugi-mugi kemawon atas doa restu panjenengan sedaya hajatipun Bapak Anul Yakin dalah keluarga dipun kabulaken dening Allah dados hajat ingkang sae mulai donya hatal akhirah, amin ya rabbal alamin. Yang terakhir saking kula mbok bilih wonten kirang salanggungipun nyuwun ngapunten ingkang kathah. Kula cekapi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.